Alas jalan. Ono sing penting sithik wis kok. Tak tabane ku mari ora. Iki ndak rabok golek. Kemarin ngene sih. Nak kebaro mantri suntik. Suntik sapi. Suntik rusak. Kok kleru suntik sapi. Dadi suntik kaki lho. Kowe nek suntik kaki budal sampe itu. Kok suntik kaki. Ora lho. Suwene lho. Jo. Jo. Aku lek kene. Senang apa? Lek dokter sing kondak. Di. Kan dalu dong. Iki. Aku mau. Masa udah yang lucut. Iki kepeksa, Mbak. Gawat darurat. Penyakitnya ra ben-ben iku, Mbak. Iki katisen iki. Bisa terputar tuh kaki. Bisa tukari. Sus. Ini lho, kowe iki ditangi kok malah brodel ae. Yo gowo jeneng dokter iki yo gowo asisten ngono. Emang boleh iki ora ada metu-metu. Dokter, sampai nek ulun. Ora ya, ayo. Kowe iki seneng ambrol ae kok susu. Oh, kowe iki aja mbuyang wae. Ah, iki opo nek sedang. Kowe iki ra tau kok. Iki ana pasien, Sus. Ya lho tulung. Walate mbok gowo kowe terus piye aku ngono lho. Iya kok sik sabar. Wong kok geger ae. Ya wis nganu. Mlumano tak cek sik. Penyakit iki opo ngono lho. Wale aku madhep rono. Nanti sarane dicopot dhisik. Sikile dikencengno, Bro. Ayo wis. Rumah, ya wis sikile kecengno sik. Wah, baru. Mangger tak cek karo penyakit apa. Iya. Ya, menang sih. Aman ya, jantungnya aman, paru-parunya aman, utangnya juga aman. Jadi cek kabeh toh, ini kok aman loh, jantungnya aman, loh, aman kalau aman. Wes, mungkin arah dari dulu yo, bahaya. Terus, anu jemput alatnya. Alatnya tuh, Tidak tak cek kok malah berani. Sikile wis kadungran iki nek ora dibenerno ora iso meneh aku lho. Ono. Kok meneng go? Ya aja cerak-cerak. Ora tangan ora mari kowe. Lah iya kok meneng go. Wis, siji-sijine. Yo. Wis durene. Mesti mari go. Ayo. Ora tak apa-apa.
Rene go. Woi. Kuku iki Jawa-Jawa tak potongane. Kuku iki lho Jawa-Jawa. Kuku. Kuku. Suntik ora? Ya, suntik, Sus.